Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya kesareng-sareng sami rawuh ngempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sesarengan dari akan pengaosan menika saestu-estu dipun catet dening Gusti Allah dados amal hasanah. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Amin. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 908 baris kaping 12 saking ngandhap. Kita wangsuli sekedhik nggih.
upami Gusti Allah menika ngejarno kawulane, dijarno bersama syahwatnya, dijarno bersama rancangan-rancangannya, dijarno bersama ikhtiarnya. Mboten mungkin kawula niku saged wusul nyambung dumateng Allah. Tapi menawi Gusti Allah sampun ngersakaken kawulane saged wusul, niku lajeng Allah maringi dumateng kawula kala wau, Allah nguasaaken dhateng kawula kala wau dengan cara memperlihatkan, menampilkan sifat-sifatipun Allah ditampilaken dhateng menungsane. Sifat-sifat kesucian Allah dipun tampilaken dhateng kawulane sampai akhire sifate kawula, sifate sing asor niku ketutupan, yaribu. Sampai samar mboten patek ketok, mboten ketinggal. Lah niku wa yakunu dzalika alamatan ala mahabbatihi. Nek sampai enten tiyang kok pun ketutupan sifate Allah. Ya, sakjane kabeh menungso nggih. Kenyataane asline niku jenengan upama tutupe sifat mulyane jenengan niku dibuka kali Allah blak ngoten. Nuwun sewu, sampean karo bedes mboten enten bedane. Tapi kena apa kok malih kesan bedes niku ilang. Karena enten sifat kudsine Allah tampil teng riku, enten sifat mulyane Allah kantil teng menungso. Malih wong menungso pedhok menungso iki kaya bedes ora ngono. Tapi panggah, hormat, salaman, kapan tekane ilang blas mboten enten sifat asore mboten ketinggal. Niku bukti nek menungso niku tesih dicintai Allah, ditresnani Allah. Napa malih kalau sifat aliyah, sifat kudsiyah itu menyangkut kesiapan untuk wusul. Jenenge wusul niku teka niku parek niku jejer niku nyatu. Ya sudah barang tentu harus ada sifat kudsiyah yang lebih tebal lagi, ada sifat aliyah yang lebih komplit lagi, supaya bener-bener kesan keasoran itu hilang sama sekali. Lek perlu aja dinggo sifat asline, aja dinggo sing dinggo sing sifat kuwae. Cara klambi ngono wong kuwi arep dadi nganten didelok wong akeh. Klambimu sing lawas coplokane coplok kabeh. Ganti sing anyar iki. Senajan nyewa nggih. Tapi kan pun ngilangno kesan kebiasaan, kesan keseharian hilang, yang tertutup adalah kesan kemuliaan dan kesempurnaan. Niku salah satu bentuk caranipun Allah menampilkan kasih sayang dan cintanya kepada hamba. Kama asyara kaya oleh aweh keterangan sapa Allah ilahi maring ma bi qaulihi kelawan dawuh Allah taala fil hadisil qudsi, ing dalam hadis qudsi dawuh terus ngendi dawuh fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bihi wa basarahu alladzi yabsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi 'alaiha. Niku hadis qudsi ini dugi mriku niki mboten komplit. Hadis qudsi ini ditampilno namung sebagian. Lek ajeng dikumpliti niki hadisipun diriwayataken Imam Bukhari. Diriwayataken Imam Bukhari berarti teng Sahih Bukhari ngrika wonten. Komplite ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Man ada
li waliyan faqad adzantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya min ada'i ma iftaradtuhu alaihi wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Nah niki terus nembe niki fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bihi wa basarahu alladzi yabsiru bihi wa yadahu alladzi yabtishu bihi wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani a'taituhu wa la in ista'adzani la u'idzannahu. Niku komplite hadis ngoten. Man utawi sapa wong. Nek kitabe sampean mboten enten ya ditulis pinggire wong ora komplit. Man utawi sapa wong iku ada wis musuhi sapa man li maring ingsun nganti cara musuh walian ing wali ingsun. Asale man ada walian li sapa sing musuhi kekasihku faqad adzantu moko temen-temen wis ngumumno sapa ingsun hu ing wong mang ngumumno bil harbi kelawan perang. Sapa-sapa sing bermusuhan karo kekasihku berarti dia jadi musuh. Nah, ini mesti to nggih. Mesti napa meleh kok ngoten babon mawon nek sampean ndurak putuke nggih sama dipladung kok. Lah kok nggih karena kasih sayang Allah sudah tampil di situ. Wali itu sebenarnya ditampili kasih sayangnya Allah yang begitu tebal dan murni. Dan wali itu sendiri sebenarnya tidak berkepentingan dengan kasih sayang yang ada pada dirinya itu. Artinya dia sendiri sudah tidak punya keinginan untuk menguasainya. Berarti sing nguasani ya Allah dhewe nggih wajar kok. Bener. Wajar ngoten niku wajar. Jenengan umpamane ngrangkul bayi sampean. Terus enten tiyang ajeng jotos bayi sampean niku sing kena dhisik dhewe nggih jenengan. Soale sing ngungkepi jenengan. Lah nggih ngoten. Krana wali niku sing ngungkepi kasih sayange Allah langsung, lek enten tiyang kok ajeng merangi, ajeng memusuhi wali niku berarti langsung bermusuhan karo Gusti Allah. Jadi niki sesuatu yang alami, artinya wajar lah ngoten. Wong jenenge kekasih ya ngono kuwi. Kono mbok jiwit aku sing lara. Wa ma taqarraba, terus sing dadi bahasan teruse kok sampai wong ditresnani Gusti Allah niku cara larah-larahe terus pundi lah niki kita nganggo pedoman kang Allah. Aja kok ngaku-ngaku dhewe. Nek gawe Allah beritane ngeten, wa mata qarraba. Lan ora berusaha marek ilaya maring ingsun sapa abdi kawula ingsun. Oleh berusaha marek bisain kelawan suwiji-wiji. Ahabba kang luwih den senengi ilaya mungguhe ingsun. Min adai ma kang luwih den semengine nekani barang iftaratu kang wis netepaken wis bagiaken kewajiban lan wis bagiaken takdir sapa ingsun hu ing abdi hu ing ma alahi ing atase abdi. Cara Jawane tidak ada sebenarnya suatu aktivitas taqarrub, sesuatu aktivitas taqarrub yang lebih dan sangat dicintai Allah yang melebihi penyelenggaraan ma iftaratuhu alaihi.
sesuatu yang sudah dipastikan oleh Allah kepada dia. Ada dua. Ma iftaratuhu niku kalih. Nomor siji, ma berarti perintah dan larangan yang harus diselenggarakan dan ditinggalkan. Nomor dua adalah pandu bagian takdir yang harus diterima. Ngoten faridun niku bagian. Ayo zaman ngaji faraid niku enten bagian fardu niku. Ijatahe sampean kudu ditampa, kewajiban sampean kudu dilakoni. Nah, niku sampean lakoni tenan sekaligus sampean menjadi orang terdekat bagi Allah. Nah, wa ma yazalu lan ora kingsir-kingsir sapa abdi kawula ingsun niku ya taqarrabu. Berusaha marek sapa abdi ilaya maring ingsun. Bin nawafili kelawan pira-pira tambahan-tambahan lakon sing ora wajib. Perintah tapi perintah sing ora perdu. Terus kawula kuwi gelem ngabekti ngono, gelem marek nganggo tambahan-tambahan lakon sing senajan gak diperintah tapi kuwi disaranno. Akhirnya hatta uhibba sehingga demen sapa ingsun Allah ku ing kawulaku. Berarti sing didemeni Gusti Allah niku nglakoni wajib dhisik baru ditambahi nglakoni sunat. Lah napa to sing wajib dhisik niku? Sing wajib pertama kali yaitu menghilangkan noda-noda ketuhanan dalam hatimu. Wajib. Buktine nek musyrik niku gak di ngapura Gusti Allah. Lah niku sing pertama kali kudu diresiki malah niku. Jangan sekali-kali posisi kesucian Tuhan itu kamu selonongi. Mbok selonongi, mbok selengke, mbok rusuhi nganggo pengakuanmu. Selonongi ini tanganmu nyelonong ngoten lho maksudnya ini. Nyelonong melok-melok nyekel posisi ketuhanan. Itu wajib ditinggalkan. Posisi apa? Posisi selonong begitu itu harus ditinggalkan. Sekaligus kamu wajib ngugemi, nglungguhi posisi kehambaan. Nah niku mesti niku sing kudu dilakoni niku. Nek kawula sing model ngono mesti niku akhire mengke dijemeni Gusti Allah. Baru mangke enten nawafil niku tambahan. Tambahan apa? Tambahan tumbuhnya kemanfaatan dari kedua sikap tadi. Lek wong niku ngrasa dadi kawula ya mesti manut bendara. Lah akhire metu lakon-lakon manfaat. Karena piyambake rumangsa lek potensi pinter, potensi sugih, potensi terampil, potensi napa mawon niku sakjane mboten melok duwe niku kagungane Allah, maka dia berusaha sekaligus menjaga, sekaligus memaksimalkan pemanfaatan apa yang diberikan Allah itu untuk tambahan kemanfaatan. Orang yang sekedar diterima alhamdulillah, orang ngono tok, tapi menggunakannya dengan sesuatu yang diperintahkan Allah. Itu namanya tambahan sikap kehambaan sekaligus untuk menghias lebih jauh tentang kasih sayang yang datang dari Allah agar banyak orang tahu bahwa ini dari Allah. Nah, lambange simbole niku nganggo tumindak sing cara ngelmu fikih diarani tumindak sunat. Nah, niku lambange mawon. Simbole mereke niku. Merek ngamal sunat nawafil kaya tulung wong, salat sunat, salat rawatib, salat duha niku lambang-lambang simbol-simbol merek-merek nawafil sing napa perlu ditampilno seorang hamba untuk lebih dekat kepada Allah. Akhirnya nek sakit ngoten niku mengke terus
ditresnani Gusti Allah. Lah nek Allah pun tresna wa idza ahbabtu fa idza ahbabtu. Nah baru niki enten. Fa idza ahbabtu mongko tekalane wis cinta sapa ingsun ru ing abdi lek kawulaku wis tak cintai ya kuntu mongko ana sapa ingsun iku samahu dadi pengrungune. Artinya dia tidak pernah mengakui kalau kemampuan mendengar itu dia yang punya. Langsung sam'un sifat sama itu dimurnikan hanya menjadi sifatnya Allah. Sehingga dia pun tidak mau mengakui sifat sama untuk dirinya. Dan ora kok terus Gusti Allah jenggelek mlebu teng kupinge lha mboten ngoten maksude. Sifat samanya sudah hadir lebih dulu. Karena sifat sama itu sudah hadir sejak dulu. Dan si hamba ini tadi karena mengelunggui posisi kehambaan yang murni, akhirnya dia tidak mau menyelonongkan keinginannya untuk memanfaatkan sama tadi bagi kepentingannya. Maka langsung sifat sama itu murni menjadi samanya Allah itu. Paham ya? Jadi orang kok terus mula yo cek mula Gusti Allah sing dadi kupinge. Oh, keliru lek kowe muni Gusti Allah dadi kupinge. Sifat sama Gusti Allah sing wis diparingno ning kawula wau. Krana sakit demene kawula. Niku sampai piyambake pancen bener-bener memurnikan ketauhidanipun sampai sifat sama yang dia punya pun dia tidak merasa punya. Karena tidak merasa punya akhirnya sifat sama itu langsung murni menjadi sifat samanya Allah. Sampai sak pengelolaane, sampai sak efek-efek semuanya itu semua dikelola oleh Allah. Mulane upama nggunakno sama ya persis kaya kersane Allah sehingga samanya tajub. Dhek manggone ning kene ning iso ngrungokno alasab ittibaq sariral qalam. Grit-grite kolam niku iso dikrungokne teng bumi niki. Karena pun memurnikan sifat sama hanya untuk Allah. Dan alladzi kang yasma'u kang gunakno ngrungu sapa kawula ngrungokno gunakno pangrungu bihi kelawan sifat samaku mau. Samae samaku. Tapi ndeke melu gunakne samaku kuwi. Ora kok berarti sifat sama kuwi dadi keendeke enggak, ndeke mek oleh fasilitas sangka sifat samaku. Sak setelan-setelane aku sing ngatur setelane, seberapa kapasitas daya pendengarannya. Sing nyetel iki aku karena aku sing mengelola. Wa basarahu lan ana sapa ingsun iku basarahu dadi peningale si kawula, alladzi kang yabsiru kang ningali sapa kawula bihi kelawan ladzi. Sami filosofine nggih sami kalih niku wau. Sifat basar yang dia punya pun dia enggak ikut mengaku, sehingga akhirnya sifat basar itu murni menjadi milik Allah. Wa yadahulan dadi tangane, mosok Gusti Allah dadi tangan. Ngoten. Daya kekuatan ikhtiar tangannya itu termasuk kakinya nanti itu kan ada haul, ada kuwah di situ. Ada doyo menghindari bahaya dan ada doyo untuk melakukan yang bermanfaat. Itu pun karena dia sudah melakukan takarrub tadi, akhirnya dia tahu bahwa ternyata doyo kuwi yadun karo rijdun itu sama sekali saya nggak ikut punya dan nggak ikut menggerakkan. Karena kuwi langsung balik ning asline. Wa yadahulan dadi tangane si abet alat kang yabetisu kang jotos gepuk nyekel sapa abet biha kelawan lati warijlahulan sikile abet alat kang yamsi kang mlaku sapa abet biha kelawan rijlahu.
Lho niku mesti. Jane niki sesuatu yang otomatis nggih. Otomatis. Napa lek sampean jujur muni wong niki klambi sewan no, Pak? Niki jarik-jarik sewan kok, Pak. Niki kolok-kolok sewan apa terus langsung karo sing duwe dicoplok lah nggih mboten. Nen. Iki jarik sewan enek runcian melati niki nggih sewan kaya tukang rias kok niki kula mboten melok duwe. Justru saat kamu jujur mengaku itu, merasa tidak bisa mengatur runcian melati itu, mergo kepahane kuwatir rawani obah, maka runcian melati geseh sithik engko sing nandangi tukang riase. Sampai benik jas mengsrih sing benakno tukang riase. Dheweke jan blas ora duwe apa-apa iku. Nggih ta? Nggih, sampai arep dipoto wae kurang kenceng, kurang mengo ditata wong dhek meneng saya manut ae. Dadi pikir tibake malah wong niku nek mulya malah ga iso apa-apa. Ngaku mulya malah ga iso apa-apa. Tapi lek ngaku gak duwe apa-apa malah duwe mulya. Lah ngoten nggih. Dadi nganten kok celelekan dirasani wong akeh, nganten kok ora pantes dadi ngandani ngoten malah. Kudu napa bersikap bahwa haul kuah itu tidak punya, maka nanti akan ada yang ngurusi sendiri. Wa in za'ala, sampean dalam posisi kosong teng dhuwur kuwadi ngoten niku kok ngaweki isarah njaluk apa mesti gaginan dan ditandani. Bisi sanding aku ngelak, gua kinan cepet-cepetan digolekno ngombe, sumuk langsung dipasangine digolekno. Ngoten. Wa insa ala lamun nyuwun sapa kawula ni ing ingsun, apa itu mongko paring sapa ingsun ing kawula mau. Wala in ista'ada, lanjek tilamun nyuwun pangreksa sapa kawula ni ing ingsun, la uidzanna, mongko yektine bakal ngreksa njaga temen ingsun ku ing kawulaku. Dan niku pun genah. Wa inda dzalika lan nalikane mengkono-mengkono wis posisi kosong ngoten niku wau, sembarang kalir kabeh diurusi Allah langsung. Latakunu ora ana iku lahu kedhe kawula apa iradatun iradah. Wala ikhtiyarun lan ora ana pilihan. Ilama kejaba barang ikhtaro kang wis milih hu ing ma lahu kedue kawula sapa sing milih maulahu bendarane kawula wa aradalan ngersakaken sapa maula hu ing ma ikhtarahu. Kalau sudah posisi begitu, kamu jadi nganten aja milih klambi ben dipilihno tukang rias dhewe. Kowe ora usah ngatur-ngatur wis to, mbah arep dikai jarik sida mukti apa sida makti. Apa jarik napa sak karepmu, sak karepe napa? Tukang rias, kamu jangan ikut-ikut ngatur. Mbah kowe wong lanang arep dibengesi apa kowe arep di kudu manut, wis meneng wae. Sudah enggak ada pilihan lain kecuali pilihan tukang rias. Tapi ora lek kowe arep digawe ino terus digambari bedes enggak. Beres. Lah nek wis ngono, fayakunu monggo ana sapa kawula hina idzin. Nalikane iki wis ora duwe ikhtiar lan iradah, ana iku wasilan bisa teka ilallahi maring Gusti Allah. Oleh teka ternyata bima minallahi ilaihi. Bima kelawan barang minallahi saking Allah, ilaihi maring Allah. Nyatane minal fadli wal karam, saking kanugrahan lan kemurahan. La bima minal abdi ilaihi, ora kelawan barang minal abdi kang saking kawula ilaihi maring Allah, rupane minal ijtihad saking jungkunge wal amali lan amale ora. Fa subhanal mutafaddilu ala man syaa'a biman syaa'a. Maha suci lah. Fa subhanallahi maha suci sapa al mutafaddilu, pangeran kang paring anugrah alaman ing atase wong sak kang kersa sapa Allah bima kelawan cara sak kang ngersakaken sapa Allah.
Wa qala radhiyallahu anhu. Kita sih wonten hubungan kali soal wusul sing wusul niku mboten iso wusul nek mboten krana diwusul niku Gusti Allah kena ya omong. Terus carane piye ya carane Gusti Allah. Prosese dalane kondi ya sing golekno dalan Gusti Allah. Lagi putus nanti wong asli kamelo duwe wong. Yes ora duwe pancen ora duwe apa-apa. Mboten. Ora enek sifat sing paling asor ngungkuli sifat ketiadaan. Lah mongko sifat ketiadaan kuwi gawan aslimu. Jadi upama sakniki muncul adapun sekarang itu sifat ada sekalipun yang muncul ternyata itu bukan adamu, tapi itu karena ada kehendak dari Allah yang menempelkan sifat ada, menghapus ketiadaan. Sifat ada menghapus ketiadaanmu. Begitu pula ketika amalmu tiada, lalu kamu bisa beramal, itu sebenarnya bukan amalmu, tapi kiriman amal dari Allah menghapus ketiadaan amalmu. Sehingga setiap saat kamu terhapus oleh sifat-sifat keagungan Allah. Jadi lek ndelok niku cocok dawuh sing sak teruse niki. Laula jamilu sitrihi. Enten sing maca satrihi. Laula jamilu satrihi lam yakun amalun ahlan lil qabul. Laulam yakun lamun ora ana. Laula jamilu sitrihi lamuna ora utawi baguse aling-alinge Gusti Allah iku maujud. Babak dalaula ghaliban khalful khabar. Ngoten jarene sing ngaji Alfiyah. Lah nek mubtada tumiko sause lafal laula niku sing kathah khabare ora disebut mergo wis maklum. Mane ditambahi dhewe khabare. Laula jamilu satrihi lamuna ora utawi baguse aling-alinge Gusti Allah iku maujud. Lho iku maujud iku khabar sing dibuat. Lam yakun mongko mesti ora ana. Blas ora ana. Apa ngamalun satu amal pun tidak ada. Jadi lek enek isim nakirah kok dikai nafi. Wah, itu entek blas. Wis nakirah dikai nafi. Niku blas ora. Seorang pun tidak ada yang datang. Iku berarti blas ora nek sing teko. Kami kali niki lam yakun amalun ora ana apa amalun amal satu pun tidak ada. Ora ana iku ahlan pantes lil qabuli untuk diterima. Blas ora enek. Upama ngamal iku mboten ditutupi Gusti Allah. Ngamale sampean lho. Mboten ditutupi nganggo sifat baguse Allah. Mboten ditutupi ngangge sifat-sifat kebagusan sing ditampilne Allah, mboten enten sing pantes ngamal niku ditampa. Mergo mesti wis gloteh pengakuan sampean. Lho ngoten lho nggih. Bisa kek gusolan itu menutup itu dan masih mau ngeramut ala gloteh-gloteh sithik. Wis kadang dibuseki kono ben ketok apik nah. Jane lek ndelok gambaranmu, malah ora pantes. Ora pantes ditampa kira. Pokok. Lha saya itu wong piye ta? Wong gurune lek gambar ndok iku bunder apik. Lah sampean isih TK gambar ndok kliru dibusek. Buseke ge tangane keringetan walah ora pantes lek niku dibiji ngene ora enek sing pantes dibiji. Ya sakit gurune niku
punya kerelaan untuk ngelem. Lah ya begini adik, bagus sekali. Jadi sing bagus iki adike apa gurune ya. Enggak ada sebenarnya. Satu amal pun tidak ada yang patut diterima kalau sama sekali dibiarkan oleh Allah cul-culan tanpa ada jamilus sitri, tanpa ada tutup yang indah dari Allah. Lagi ngoten niku genah kok. Al abdu tawi kawula iku muktalan dicoba, mesti dicoba karo Gusti Allah. Dicoba napa? Dicoba binadori kelawan oleh ningali ngabet ningali ila nafsihi maring awak dhewe ne. Mesti ta ana apa enten wong kok mentingna wong liya. Kabeh wong mesti mentingna awake dhewe. Iku sik kowe cilik ngoten. Semua orang begitu. Semua akan dikembalikan kepada dirinya dan dia akan mementingkan dirinya. Wa farahi lan diuji kelawan banggane si kawula bangga bi amalihi kelawan amale. Min haitsu nisbatuhu ilaihi. Lah kok iso muni bangga kuwi dikatakan mutalan iku lho. Kok diuji dengan melihat dirinya, diuji dengan membanggakan amalnya loh. Oh, membanggakan amal kok diuji itu gimana? Loh iya. Coba kenangan. Karena min haitsu nisbatuhu ilaihi. Min haitsu nisbatuhu dari segi oleh menyandarkan ngamal disandarno ilahi maring kawulane dhewe. Nisbatuhu oleh napa nisbataken kawula ilahi nisbataken ngamale kawula dinisbatno ilahi maring kawula dhewe. Itu kan sudah suatu yang salah. Menempelkan sesuatu tidak pada tempatnya. Begitu? Menisbatkan sesuatu tidak pada tempatnya itu enggak benar. Udah berarti kan salah terus menungso. Enggak. Ujarane salah kok mau nyapa lho, mau nyenasine salah. Dan termasuk diuji malih wa syuhudi qaulihi. Lan oleh nyekseni kekuatane kawula. Wa kuwatihi lan tegese daya kekuatane kawula. Ketika dia kuat menghindari yang jelek, ketika dia kuat melakukan yang baik, itu dia terus aku yang kuat ngoten. Aku wis iso salat, aku wis ninggal maksiat. Iku penisbatan ninggal salat ninggal maksiat, penisbatan nglakoni salat. Saben wong sing muncul dhisik dhewe mesti aku sing salah. Niki nuwun sewu panjen gawat. Mulane diarani muktalan, teruji, kena bilai, langsung terkena kezaliman. Yo, panjen mulane kadang-kadang nek kula pikir sakjane dosa warisan ku yo panjen ora enek. Tapi watek nglakoni dosa warisan ku nek maris dosa ora enek wong maris dosa. Tapi wong duwe watek kaya wateke bapake seneng nglakoni dosa kuwi ya. Seneng lah mbuh kelakon-lakoni mbuh ora. Tapi sing akeh langsung kelakon. Kelakon apa? Minimal dari semangat pengakuan itu. Semangat pengakuan. Delok-delok niku terus pundi sing iso ditampa ngamale. Lho, sakniki ngeten lho, kula nyuguhi jenengan. Monggo niki diunjuk.
Tapi wong tangan jenengan panggahnya keli gelas niku kok iso ditampa to gelas ini. Ngamal niku kadung sampean templekno teng awak sampean dhewe. Aku sing ngamal lho. Nek sampean muni aku sing ngamal berarti lak ngamal iku nempleke teng sampean terus. Kecekel terus. Lah kok terus diaturne Allah ilih ngaturno kapan wong dicekeli terus. Paham ya? Ini ku sing dimaksud gak iso ditampa iki mergo ngoten iki. Nah, panggah ngamalku terus. Nah, padahal ngeten iki wahada utawi iki sifat ningali awake, membanggakan amale, menisbatkan amal pada dirinya, menyaksikan kekuatan amal dan menghindari kemaksiatan, itu semua ada pada dirinya. Suasana kayak begini ini iku lama khisa, ora ana dalan menghindar iku maujud lahu kedue kawula anhu saking hadza. Coba ajeng sampeyan ngindari mriku. Mulane pantes lek nalika krungu keterangan pertama kali ngaji hikam ngamal ki gak ono artine, mesti berontak, mesti protes. Umpamanya menghindari itu sulit kok. Umpamanya nyatane ngamal ya aku sing salah aku. Masa manusia tidak boleh ngomong bahwa saya bener sing gak ngoleh iki sapa? Oleh. Wong pengen ngomong ngene kok ora oleh. Iki ora kok ngomong soal oleh karo gak oleh. Sing diomongno ki soal kita mau menembus pada soal kehakikatan kehambaan dan kesucian ketuhanan. Dan itu wis gak kepengin masuk dalam suasana kesucian ketuhanan dan masuk di dalam hakikat kehambaan. Oleh sing larang sapa? Sampai kowe nantang Gusti Allah ora apa-apa. Tegese kok Gusti Allah mbok tantang terus Gusti Allah ilang Gusti Allah terus malah kowe sing dadi Gusti Allah ora tetep panggah kowe teng pentalit ya panggah kowe elek panggahan. Bangga. Enggak ada menghindar itu memang sulit. Meskipun wong sing ngaku tawadu, mboten sedaya niku pangeran. Maknane muni ngono ternyata kowe iki arep-arep kabeh ben dung lho iku lho kiai tenan gak belum aku. Oh, boten tapi ambek ngraya. Kadang-kadang etok-etok mau nampa terus ben dilebokno sak langsung. Mendani amplop tapi gayane boten terus. Nek muni boten kan terus panitia meksa-meksa terus dilebokne sak ngono langsung. Tapi ya ning jero ati ya ngono lebokno sing akeh. Padha ae ngoten. Tanganmu ora obah ning atimu wis nyelonong ket mau. Bisa begitu. Mengapa kok tidak diakoni aja nggih. Kula tampi alhamdulillah ya mugi-mugi manfaat barokah ngono kan wis penak kok Mas. Kula ora boten. Nyatane iki butuh duit kok muni ora butuh duit. Lha napa saged ta menghindar ngoten? Sulit menghindar. Tapi ternyata banyak yang bisa. Loh, kok banyak yang bisa? Ya karena ditolong Allah. Karena apa? Sudah masuk dalam lahan kesatuan tauhid, lahan kedalaman tauhid, lahan keluasan tauhid. Sehingga antara yang diberi dan yang memberi itu sebenarnya sama-sama tidak bisa. Kowe yo ora iso ngekeki aku sakjane yo ora iso napa. Nah, padha-padha ngono pas iki. Sing nguwahi iki lek kemlelet ya muni-muni kiai lek ora tak sangone ora iso mulih ya kemlelet banget muni ngono. Ngeten. Sing kiai iki delalah ya ngono. Delalah wah iki piye iki. Lek nyangoni panitia kurang ngene lek lara ke bensin mundak barang ngene-ngene kan. Wah, lha niki jenenge enek kiai Gusti Allah ana bensin ngene. Lho apa Gusti Allah carane ngelih kowe mulai apa kudu liwat bensin kok. Liyane kuwi jek pirang-pirang dalan.
Sakjane kan kudu ngoten lek wong menjunjung tinggi tauhid. Tapi ternyata untuk sagedakan sret jarang banget lan hampir tidak ada orang yang mampu langsung sadar seperti itu. Mesti wis bar rodok suwe lagi kelingan. Oh iya ya tibake keliru aku mau. Nah, disitulah makanya lama khiso. Tidak ada jalan keluar bagi hamba untuk menghindari pengakuan-pengakuan itu illa bima kelawan barang. Illa bima kejaba kelawan barang. Sa'a kang wis ngersakaken sapa Rabbu pangerane kawula. Ngoten. Kecuali Allah sendiri mengendaki untuk menjebol itu. Lek wis dijebol, maka dia pun enggak ada yang ditakuti kecuali Allah. Sekaligus tidak ada yang diharapkan kecuali Allah. Termasuk ilmunya, amalnya, rancangannya, khayalan-khayalannya pun dia tidak berharap dari itu semua. Tidak berharap, orang berarti nolak. Tidak berharap, artinya tidak mau ikut-ikut memanfaatkan fasilitas yang diberikan Allah itu kecuali sebatas perintah yang ditugaskan oleh Allah kepada dia. Tuh, ngoten. Wah, qad yaksifu. Malah enek sing kebacut. Oleh ngakoni ku kebacut. Wa qad yaksifu lan kadang-kadang kandel apa hijabu aling-alinge si kawula. Fayurai mongko ngetok-ngetokno sapa kawula, mamer-mamerno sapa kawula bihi kelawan amal. Aja aku sing bangun ndak iso. Sadaya aja aku sing bangun iki maknane liyane aku sing bangun ora dadi masjid iki gak dadi. Anane dadi iki lak mergo aku melok cawe-cawe. Wong tau tak jajal tak tinggal sak wulan ngono ya morat-marit, Pak. Saja ini lho. Niku jenenge kekandelan hijab. Nek ngaku-ngaku ngono tok gak sepiro, tapi terus ngaku-ngaku plus menghilangkan yang lain. Lha itu ta double-double kan. Ngaku-ngaku kate isik ditambah menghapus yang lain. Ngoten lek aku iso ngaji, ngono ae gak sepiro, tapi lek sak Blitar kene sing wani ngaji hikam aku tok liyane iki sapa lho? Omongan ngono kuwi wo, hijab kandel. Hijab rangkep. Ngakune tok kowe wis hijab, ijek ditambahi menghapus kemungkinan yang lain, itu pun jadi hijab juga. Belum lagi nanti tumbuh lagi jamur kesombongan. Hijab lagi, tumbuh lagi lek nek wong liya ndelalah iso ndeke iri, hasud, jamur lagi hasud. Terus maka itulah namanya sifat mazmumah sing ngrembaka. Senajan bentuke bentuk ngaji, bentuke bentuk ngamal apik. Lho, mulane aja kaget lek nek wong ditakok dus pundi to iki. Desa ngriki iki jane kata santrine tapi malah mboten saged tentrem geger mawon. Dan pancen iya ya wajar geger barang apik iki dienggo rebutan enak era karuan. Nggih to nggih. Nek jane lek didelok pengimamane ngono jane ya mung sakmono kuwi pengimaman kuwi sak meter muso 2 meter ngono ae. Tapi kan duduk soal pengimamane sing dadi masalah bahwa sayalah yang berhak ngimami itu yang penting. Gitu. Lah mongko sakjane hak untuk ngimami dan tidak ngimami niku wong kabeh iki tugas dan kewajiban. Mengapa lalu kita selengke nyelonong numpai hak tadi sebagai milik kita? Padahal gak melok duwe. Wayat lubulan banjur golek-golek sapa wong kawula mau krana kekandelen hijabe golek-golek hamdan nasi ing pamujine menungso lahu maring kawula mau. Padahal sing perlu muji lan perlu disuwun pujiane iki Allah. Wong sing duwe puji namung Gusti alhamdulillah kuwi lillahi.
Lah kenapa kok kowe memaksa orang untuk alhamdulillah? Pujian itu untuk Allah. Mengapa kamu memaksa orang pujian itu untuk saya? Sehingga kalau ada orang tidak memuji kamu purek. Nah, ketika purek, kamu terputus dari suasana kebaikan. Alah, percuma. Aku ya wis mulang ya ana ya ini anake wong minta ulang do pinter-pinter, nyatane wong-wong ya ora ngregani aku. Wong iku pancen gak iso ngregani, Pak. Dan pancen ora duit-duit nggih nuku jasa sampeyan nek sampean kon nuku ya mesti gak iso. Sepisan kuwi ping pindho sampeyan dhewe iki sakjane ra duwe jasa kok arep ngedol jasa kuwi lho. Gak iso apa. Dadi wong golek pujian menungso niku masyaallah. Niku kekandelan hijab. Lho, tapi nyatane nyangel to ngindari. Wong ibu-ibu niku wis berusaha setia. Bapake teko dipapak. Terus dituntun iki Pak mangan apa sing kurang enak ya wis diowahi. Sarung kotor diumbahno tanpa diperintah. Lho ngono kuwi kala-kala sing lanang lali gak ngelem ngono ya mecu-cu. Ngono ngoten. Tapi sulit menghindari tuntutan untuk menisbatkan aku sing umbah-umbah, aku sing ngomong anake, aku sing resi omah, aku sing iki. Jan ora ketok blas bapak iki lho ngoten niku. Lho nyapa? Panjen lek sampean arep-arep pengaleme bapak nuwun sewu Bu, bapak niku picek. Nuwun sewu niku. Mergo sing ngawas niku namung Gusti Allah. Wong sakjane wong bekti wong lanang ora kok krana ngenteni pengalame wong lanang, sampeyan sadara. Lek bekti wong lanang niku sing nyawang Gusti Allah nuwun penak. Tenan sampeyan kok gelem ngono tenan dadi wong tahan sak donya lho. Nah, tahan bantingan tapi upama duwe bojo ngono tenan bapak-bapak kira-kira ngelamake tambah nemen. Soale wong dinginang ngene kok gak meneng ae lho akhire mungkin mesakne. Sampeyan dhewe wong lanang-lanang terus dadi Gusti Allah. Ya genten to. Muni masyaallah, pangeran iki nekane kenikmatan liwat bojoku iki luar biasa. Lho, ngoten lha upama aku kira rambut bojoku terus piye? Upama aku dhewe sing ngomong anak terus ngemiki piye? Aku gendong sedilok ae wis keselera karuan lah ngono bojoku iki ngeloni anak kok iso sewengi-sewengi sampai aku rauman. Ngoten niku sampeyan nek purun nangen-nangen mengke nggih insyaallah suwe-suwe diunggahno didukno niku sadar berawal dari cara apa? Tidak mengakui jasa kecuali jasa itu sebenarnya milik Allah. Niku wa hadza utawi iki sikap ngaku, sikap bangga, sikap menarik perhatian, minta dilem selain Allah. Semua ini kullu kabehane hadza iku minasyirki, termasuk golongane musyrik al-khafi kan kamu. Itu artinya kamu ikut-ikut ngerusui wilayah kesucian Allah. Al-qadihi kang bisa nyacataken fil ikhlasi ing dalam keikhlasan al-haqiqi kang bangsa sejati. Kata sangat orang namung contohnya kula panjenengan sering ngomong niku bener. Omongan itu bener dan itu dawuh dari Allah. Tapi ternyata sampeyan ngomongno bener kuwi mah bukan untuk menampilkan kebenaran. Tapi sampeyan ngomong bener tadi dalam rangka menguasai fungsi dari yang bener tadi. Duduk kebenaran sing sampeyan pentingno. Tapi bahwa benar itu ada fungsi. Fungsi apa? Fungsi memaksa. Sehingga sampeyan numpaki ukara bener bukan untuk menampilkan kebenaran, tapi untuk memanfaatkan kebenaran supaya memaksa orang tunduk kepada sampeyan. Nah itu juga termasuk syirik khafi. Contohnya lah piye wong? Pancen takdire ngene piye to, Bu?
takdire aku iki glonjong ngene piye nah. Ngoten niku kan omongan bener. Takdire ngene iku omongan bener. Tapi sakjane sampai nek gelem jujur ngomongi kudune gak. Aku aja mbok tuduh salah. Sing salah kuwi sing nakdirno aku. Ngono sakjane. Gitu. Cuma sampean jujuk muni takdire ngene piye neh maknane Gusti Allah ini sampean dadekno tameng. Untuk apa? Untuk menolak panah. Panah apa? Panah tuduhan. Tuduhan dari mana? Dari istrimu. Dituduh apa? Dituduh sampean wong lanang kok glojom topakne lho. Ming perkara dipanah bojone ngono Gusti Allah sing sampean dadekne tameng. Ya itu nuwun sewu. Itu termasuk syirik khafi. Bukan soal napa salah muni ngoten, aku ora ngomong salah bener omongan. Tapi semangatmu ngomong kuwi lho sing perlu diteliti. Kamu semangat ngomong untuk menamengi tuduhan kah atau semangat ngomong untuk menampilkan takdir Allah? Lho niku bentuke iso persis. Persis bentuke. Nah, teng mriki niki wal ikhlasu utawi sing jenenge ikhlas iku syartun dadi syarat mutlak fi qabulil amali ing dalem ditrimane ngamal. Ama kaya keterangan takut dama kang wis dhisik apa mah niku pun genah. Terus pundi ora usah muni dos pun dados pundi. Sampeyan muni dos pundi ku maknane sampeyan wedi kelangan kok. Jane wis ora perlu ditakono dos pundi, ya wis nglenggoko nglono mengalir saja. Apa yang jadi tugasmu selenggarakan, apa yang jadi posisimu lungguhono dengan nikmat. Kamu posisi hamba, nikmati kehambaanmu. Kamu posisi hamba, lakukan tugas kehambaanmu. Jangan merasa bahwa yang alim itu lebih unju, lebih mulia, lebih dapat fasilitas. Sing bodho iku lebih tidak dapat fasilitas. Rasa-rasa seperti itu kelak ponismu. Lah setunggal ponis apa kok kowe sing biji. Nah, gitu sama. Kamu yang kaya juga sedang dapat garapan dari Allah. Kamu yang miskin pun sedang dapat garapan dari Allah. Sing biji aja kowe. Lan kowe aja terus oleh-oleh ngene iki lho. Wong iki lek dimulyakno Gusti Allah ngene iki ning donya kuwi wis bondone akeh. Nek kaya kowe iku marai wong ora dikasih Gusti Allah dadi melarat ngono kuwi. Aja ngono. Wong Nabi Ayub kuwi melarat nyatane ya dadi nabi. Nabi Sulaiman sugih nyatane ya dadi nabi. Jadi soal posisi kehambaan itu bisa dalam bentuk kaya, bisa dalam bentuk miskin, bisa dalam bentuk ngalim, bisa dalam bentuk bodoh, bisa dalam bentuk apa saja. Ya sakarepe Gusti Allah. Niku. Kala dawuh sapa Yahya bin Mu'ad. Yahya bin Mu'ad radhiyallahu anhu miskinun ibnu Adam. Miskinun iku miskin. Lho lah kok wis entek wektune. Wis entek ya wis. Teruslah mengke mawon ditutup riyen monggo kita tutup kanthi donga Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.